اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Bismillahirrahmanirrahim. Fantalaqa hatta idza raqiba fis safinati kharaqaha. Qala akharaqtaha litukhriqa ahlaha laqad ji'ta syai'an imra. Qala alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Qala la tu'akhidni bima nasitu wa la turhibni min amri usra. Pantola mongko padha budalan sapa Musa lan Khidir. Pantola mongko padha budalan sapa Musa lan Khidir. Jadi mulai iki domir tasniae boten kalian Yusha tapi Musa kalian Khidir. Yang siani tegese padha mlaku sapa Musa lan Khidir ala sahilil bahri ing atase sisike segara utawa pantai. Hatta idara kiba sigo nalikane podo numpak sapa Musa lan Khidir disafina ing dalam perahu. Allati rupani safina marot kang liwatan apa safina bima kang ketemu Khidir lan Musa. Kharaqa mongko bedah sapa Khidir ha ing safina. Ayo kodiru dise bedah sapa Khidir. Beanik tala gambare arep yen nyoplok sapa Khidir laukan ing siji papan. Aulau kaini utawa ing papan loro mindasani safina. Papan dicoplok sing minji hasil bakri kang saking sisi segara, maksudnya sisi ngisor. Bahasa Arab angel. Minji hasil bakri saka sisi segara sisi ngisor. Oleh bedah atau oleh ngerusak dipaksin lan kapak. Atau kelawan palu lan kapak. Lama balagot sumangsa itu mengkoko safina, alu jajah ing tengah segara. Numpak kapal barang ke tengah malah papan itu tunggal sekali dicoplok pemparah misal. Pokoknya aneh sama kan. Kala dawa sapa Musa, kala dawa lagu maring Khidir sapa Musa akhorot tahan. Ana to nyuwek sira to bedah sira ha ing safina. Lituh rika supaya nenggelamno sira. Ahlaha ing penumpange safina. Wa fi qira'atin an fi qira'ah bi fathit tahtaniyati kelawan fathai ya wa ilan ra wa rafi ahliya lan rafa'il lafat ahliya. Jadi bagian qira'ah aqrab tahaliyah rafa ahliya. Dinamane ni aqrab kana to nyuwek sira ing safina liyah rafa supaya dadi tenggelam sapa ahliya sapa penghunine utawa penumpang safina. Nah qira'ah kita iki riko nopo ahliya. Lapat kita teman-teman teko sira utawa nekakno sira ing perkara imron kang bahaya utawa imron kang aneh. Aziman tegese barang gedhe mungkaron tur diingkari. Ruya den riwayat napa anama sak temne banyu kula miat kuluha ra iso mancing apa mak ing safina. Kala jawab sapa Khidir. Alam akul ana ta ora ngucap ingsun. Innaka sak temene sira Musa iku lantas tatia. Ora bakal kuasa sira maya sertane ingsun kowe ora kuasa sobron ing nyambali iki perkara. Ora dawuh sapa Musa la asine aja ngarep sira ning ingsun dimakan perkara nabi itu kang lali sapa ingsun. Kofal tu tegese lali sapa ingsun ani taslimi saking nyerah laka kedue sira. Wa tarkil ingkari lan ninggal ingkar ali ka ngatos sira. Wala turhibni lan aja maksa-maksa sira ning ingsun. Tukalifni tegese maksa-maksa sira ning ingsun min amri saking perkara ingsun. Ustron ing perkara kang angel. Masak kotan tegese masak kok. Fi subati ing dalam kancanan ingsun iya kaya ing sira. Maknane amil ni tegese memperlakuno sira ning ingsun dia ing dalam ikilah. Perkara iya ing dalam ikilah masalah safina atau dia ing dalam ikilah perkara wonten mawon di dalikal kisah bil api kelawan nyepuro wal yusil lan gawe gampang. Pantola komo kebudalan sapa Musa lan Khidir badha guru jima sause metune Musa lan Khidir minat tapi nanti sanging prau. Yang jane hale lumaku sapa Musa lan Khidir. Hatta idalakia sigo nalikane ketemu sapa Musa lan Khidir gulaman ing cah cilik. Lam ya belu kang urung temeka sapa gulam alfinsa ing umur balik. Ya laku ingkang dolanan sapa gulam ma'asibyani sertane pira-pira cah cilik. Ahsana ma'asibyani
Gulaman sing aksana kang wis bagus-bagus sijan apane wajan wajai. Bareng-bareng nemu Pak Perahu memperlakukan keanehan mau nglakoni barang-barang aneh perahu lagi rusak. Tadi ketemu cacile. Bareng ketemu cacile dolaran fakota lagu mongko mateni sapa Khidir ku ing gulam. Ayu Khadiru tegese Khidir. Ya anda tahu gambaran to nyembelih sapa Khidir ing gulam disikinan kelan beso. Mongko jan hale yen lumahno. Awit tala auto nyoplok sapa Khidir tau ing sirai gulam. Ya di lan tangane Khidir. Aldoroka atau mungkul sapa Khidir tau ing sirai gulam bil bidari ditabrak tembok. Akwalun utawi carane matengi ku ana pira-pira pendapat. Wa ta'ala nek ana sapa wa ta'ala guna ing dalem kene bil fa'i lan fa'al atifati kang atas mergo li annal qatla. Karena saat meneh mateni ku akib galuki pas bar ketemu atau saat gurine pertemuan. Wajah ida tidak ida iku qala aqtal tanafsan zakiya sambi khairina. Aku tahu mateni sira nafsan ing awak-awakan. Zakiyatan ingkang bersih atau zakiyatan ingkang bersih. Tahiratan tegese ingkang suci lan tablu kang orang temeka apa nafsu hadat taklifi ing batas umur mukallaf. Kowe kok mateni bocah cilik sing urung dosa, sing urung mukallaf, tapi kiraatin zakiyah, boten nafsan zakiyah tapi nafsan zakiyah. Kita ditilia iklan tasdiyah bila alisin iklan nabu alis. Oleh mateni biwoi nafsin kelawan tanpa dosa. Manane lam taksul tegese urung tau mateni apa ikilah nafsu gulam dadi nafsan ing awak-awakan. Kowe mateni cah cilik sing ora duwe dosa mateni wong maksudnya. Lapat kita teman-teman teko sirosean ing perkara nukron ingkang banget salah. Disukuni kaf iklan sukune kaf wa dhammi lan dhammi kaf laqad dicita an nukro laqad dicita an nukro. Mungkaran tegese barang kang den endah. Kala dawuh sapa Nabi Khidir alam atullah. Ana ta orang ngucap ingsun nakamaring sira ing anak satemene sira wulan tadi ora poso sira mayat serta ingsun sobron apane kesabaran. Zada nambahi sapa Nabi Khidir laka ing dawuh laka. Terus ayat-ayat sebelumnya kan alam akul innaka, tapi teng mriki alam akul laka. Wonten tambahane laka. Alamane atase perkara kobel kang sedherek didhawuhi. Li adamil udri krana ora anane udzur guna ing dalem iki. Walihada lan kono lagi kola insa'al tu ka ansa ibadah. Insa'al tu lamun jaluk ingsun ka ing sira utawa takok ingsun ka ing sira ansa ing saking perkara badah kang sawise iki. Ibadah di ilmaroti dikete sawise iki la tempo pala tu sahibni. Mongko aja geman ngancani sirane ingsun. Manane latat rukni tegese aja ngembaro panjenengan ingsun atas diingkang anut ingsun ka ing panjenengan. Kod balak ta teman-teman nyampe ana panjenengan miladuni sanging sisi ingsun kita sisi lan tafsir. Miladuni wa tafi lan tafsir miladuni ngoten. Tapi niku wajah sing jarang. Mingke gale dikese sanging sisi ingsun ukuran ing utur. Fi mufaraqatika ing dalam misai panjenengan limare ingsun. Pantala mongko budalan sapa musalan Khidir hatta ida ata sing nalikane teka sapa musalan Khidir ahli qaryatin ing siji penduduk. Ya te ahli Korea ku Antokia iku kampung Antokia. Istat ama kang kepengin sapa musalan Khidir ahla ing penduduke Korea. Kalaba tegese nyupre sapa musalan Khidir minggum sang ahli Korea atau ama ing panganan. Oleh nyupre bidia paten kelan atas nama tamu. Pak Abo mongko padha menolak sapa ahli Korea ayudo ibu rumah ing yen to namokno sapa ahli Korea. Manggakno cara Jawa rumah ing musalan Khidir. Wes mereka menolak kehadiran Musa lan Khidir. Bahwa jasa mongko metuki sapa Musa lan Khidir dia ing dalem Korea, bidaron ing benteng utawa ing tembok. Irtifahu kang te dhuwure bidar mi'atu dira niku 100 dira. Yuri dukang emeh-emeh apa bidar ayang tot iku yen to rubuh apa bidar. Manane yakubu diseparek apa bidar ayat kuto ing to rubuh apa bidar. Mergo limailani krana wis miringe bidar. Tembok itu wis meh guling, wis miring. Barang tembok wis miring yang perbatasan Pak Akoma mengko dadani sapa Khidir ku ing tembok. Ail Khadir tesi Khidir biati lantange Khidir. Kala dawuh lagu maring Khidir sapa Musa lau syi'ta la takhita alaihi asra. Lau syi'ta la takhita alaihi asra. Niku sami-sami sapaan. Sebagian sapaan mocone la takhita nek kira kita napa? La takhita. Lau syikta lamun karep sira la takhita dene ngalap sira utawa la takhta dene ngalap sira wa pikira aten la takhta alaihi ngatasi iki komatil bidar ajron ing mupa
Ju'lan tegese opah hai sulam yudo ibuna sekiranya orang makui sapa wong akeh utawa ora namokno sapa wong akeh ora manggano sapa wong akeh nang kita. Ma'a hajatina sepertane hajat kita, butuhe kita ila suami maring panganan. Kala dawuh sapa Nabi Khidir, lagu maring Musa Khidir dite dawuh sapa Khidir. Terus Nabi Musa men protes terus dari Khidir hada firaku baini wa baini. Hada utawi iki ku firaku baini, iku perpisahan antarané ingsun. Waktu firaku baini, tegese waktu perpisahane ingsun wa baini kalan antarané sira. Fihi tetep ing dalam lafaz baini wa baina atau baini ka ido fatu baina uta ido fa lafaz baina ila ghairi muta'addid. Maring saliyane lafaz sing ora terbilang. Sawwaha ngolehno. Nggih, sawwaha kang ing ngolehno apa ikilah ingkang ngolehno ha ido fa. Utawa sawwaha li takririhi bil ati bil wawi. Sawwaha ngolehno sapa apa iki dawuh utawa Allah Ta'ala ini ikilah idofah mereka ditakdiri karena terulangi ikilah idofah bila asik lan ke atasnya bilwali lan wawi sauna buka bakal nyeritakno ingsun ka ing sira qabla firaqis durunge perpisahan ingsun maka maring sira kita lima kelawan email perkara lam tasati kang ora mampu sira alih ing atase ma apane sopron apane sabar bon terang nori masalah kontroversial Nabi Khidir. Terus kalau niki rumah tenan gitu, kesane buatan salah paham. Nah jenengan jadi kiai syariat, niku apike nggih protes. Pokoke nek ora cocok nggih napa? Niku misale buatan saged protes teng fisik, tidak bisa diekspresikan secara fisik, ini juga proses secara hati. Mane ngaji niki diniati tasawuf ila wa ta'ala. Terus kula yo ora kepengin suka, yo ora kepengin populer, pokoke kula ngaji niku kepengin tasawuf kan apa. Jenengan yo kepengin tasawuf kan apa. Ono jenengan ngandel kula. Ke mati yo dhewe ngadepi hisabe pengiran ngene apa. Bapak kita kira ikhlas gitu ketemu kula nang swarga, mereka ketemu yen neraka. Utawa beda kelas, muga-muga ora ketemu mergo beda napa. Iwan Kulo niku ora ngarep dadi wong saleh teman-teman, mesti kandhane kanca kulo kok saleh teman-teman tapi mari awal nabi sungkan. Jadi maksudnya nak saleh teman-teman kan keluarganya ambek para nabi malah itu rokokan itu Bu. Pokoke sementing keluarga ini biasa itu kok pancet rokok-rokokan. Tangan-tangan ya masuk akal loh. Jadi keliru nak ambisi ini keluarga kelas A, kok malah nopo. Ora iso kelon ben nopo. Warga menjadi anaknya sebenarnya buat nopo, tangan rokok. Kangen ganti nabi kadang-kadang sowan. Tapi selawar mari nopo, juga. Ini kalau terang nopo. Ini rumah orang nabi. Nabi Khidir itu tidak bisa diikuti dan dia memang salah secara pandangan syariat. Mulane umpama kula niku kok diterbitkan ditawani pangeran hak kowe sowan Nabi Khidir apa Nabi Musa. Saya tetap milih itu adalah Nabi Khidir. Ini perlu sampeyan. Yang Nabi itu orang kacau gitu. Numpak kapalnya itu gratis. Karena untuk tengah segoro tahunnya dirusak. Kalau tak pilih sepeda motor, pionnya nopo dirusak, dicoploi dibesar. Karena Nabi Musa protes, apa dia? Terus jika gratisan malah pionnya berusak. Ya, orang belum jawab deh. Sesuai perjanjian Anda tidak boleh tanya. Menurut saya sesuai perjanjian Anda tidak boleh. Nabi Musa itu jengkel. Dikira ini roh guru yang aneh. Sebelum lu yang aneh ketika ada tadi di dolanan, tuwakak mati, malah parah tuh. Mau rusak perahu aneh, saya malah luwes parah. Protesnya Nabi Musa, mau parah, saya parah meneh, malah luwes apa? Karena pembiayaan, Nabi itu menjawab kok perjanjiannya agak boleh tanya. Pada melaku malah terus Musa berpikir itu, jadi ini tunjukkan Nabi di Syariah. Barang lesu teng satu kampung teng Antokia itu caranya jambel-jambel tawa-tawa supaya masyarakat itu memperlakukan dua beliau sebagai tamu ditawani mobil pemangan di barno ke penduduk kono malah majusir kok dianggap wong aneh wong apa orang mriki kok dianggap teroris kok dianggap wong edan kok dianggap wong apa aneh karena dia orang asing dua beliau orang asing bareng dua beliau mau keluar dari kampung wonten tembok pagar itu pagar tembok dua mau pinter 100 kilo sampai 50 meter, kita 50 meter.
Iku bareng perubo ndoyo ngoten. Mbek Nabi Khidir ku macam rada jatuh kemudian Nabi. Ya keramat ngoten terus. Didorong itu sakit utang malih. Sakit kenceng malih, sakit normal kembali. Ya ngetokno Nabi Musa yang manusa. Dari Nabi Musa. Engko duduk kene mu wedhit-wedhit nono te kok tak mbok dandani. Kudu yo apa? Maksudnya wong medhit iku kudu dimedhiti. Maksudnya wong medhit kudu dimedhiti. Dadi ojo gratis, ojo nopo? Ojo gratis. Nilai takot tak alihi ajro. Bukan jare apa. Nak mulang mau ikhlas ya ikhlas lah. Nak mulang medhit ya kudu nopo? Medhit. Cara teori Nabi sistem. Nak medhit ya ketemu medhit, nak lu mau ketemu nopo? Nabi Khidir terus bilang hadza firaku baini wa baini. Saya iki wis perpisahan antarane aku mbek kowe. Dan sesuai perjanjian juga nek wis ora kuat dijelaskan. Pasti Nabi Khidir sitok-sitok jelaskan. Satu, masalah perahu. Perahu itu wong yatim-yatim sing mempekerjakan perahu. Jadi walhasil teng mriku wonten satu penduduk sing kerjane nyewakno perahu. Mergo teng mriku antar pulau, antar napa? Pulau. Nah, itu ada satu komunitas orang miskin yang menyewakan perahu. Nah, antar pulau itu wonten bajingan-bajingan sing senengane garong perahu-perahu sing layak pakai, layak nopo? Pakai. Lah rutene perahu Nabi Khidir pengen liwati calon bajingan-bajingan wau nak gak dirusak di garong. Tapi nak ketok sepeda motor ana spione rusak ora tertarik. Lah mulane karena pengen liwati garong-garong begal-begal terus dirusak sik perahu. Ya tenang dada mergo sing digarong kok sing apik. Namanya misalnya mobil 35 sing digarong sing apik lah sing kacane pecah, spione pecah kan gak tertarik terus bajingane. Nabi Musa ya masuk akal ya ngomongnya. Yo macam ngono tenan nanti penjelasannya Nabi Khidir mungkin kalau wacana ayat. Lah soal caci limang. Iki sing kena kok iki. Caci itu tak delok ning arah itu sebenarnya gede berdudak mati kafir. Sujunge rong kafir. Nah wis mukalaf nak kafir kan kafir tenan. Nah dadi bajingan kamu pun kafir. Iki rong tak pateni ben gak rusak dur. Lewat nek ditiru. Ngono anak am coba teki. Perkara e koyo ben potensinya kan koyo bapake to. Artinya enggak jelas ya. Napa? Timbang ra jelas. Pada dia gua mesti berkemulan yang kalau tetap kontak nanti. Kalau gua ketemu tak jelas tetap kontak. Terus nomor 2 nanti konco-konco sing soleh sing kiai tapi marah di pelajaran kono. Jadi marah teman-teman itu rugen itu soal. Soal tembok, ini soal tembok benteng, no? Nabi Musa kan keberatan, wong medhit wajib dimet. Kon njaluk opah. Lho iku ngene, aku dandani tembok lu ora krono. Nulung penduduk desa iku gak. Pertembok iku ana simpanan emas batangan, wae wong saleh. Wa amal jidaru fakana li ulamaini yasine. Wa kana bil madinati kanzul lahum wa kana abuhuma salih. Jadi kamane kados kula misale tiyang saleh kan kuwatir anak kula ora kelar mondok, ora kelar ngaji. Tak simpenno mas batangan. Iki nunjukno nek wong saleh oleh nabung. Malah nak melarat teman-teman ora pati oleh. Mergo nanti generasi ini selesai. Ayo nek terkiri melarat ya oleh kan wong kecil. Iku nyimpen mas batangan. Calon go pembiayaan anak iki. Selama ini kan kiai-kiai sing toreko iku bisa salah paham rumangsane iku kabeh tawakal terus dadi ilmu. Akhirnya anak itu kemangsang, kenapa? Anak itu iku mulane ngaji gitu ilmu. Lamat batangan disimpen teng tembok. Iku nak nganti temboke nganti rubuh, iku terus tersibak, terkuak, terus digo mayoran wong-wong iku maksudnya terus di penduduk itu tidak penduduk orang soleh, mesti dicolong juga. Mulane dengan ditoto berarti aman. Berarti napa? Aman. Ya aku nyelametno tabungane wong soleh. Wa kana abu rumah soleh. Iki nunjukno nek Nabi Khidir hormat wong soleh. Wong soleh wis kabudut wae anake di rumah tadi. Jadi dari ulama-ulama nabung ora kudu emas, ora kudu duit. Soale kira-kira anakmu gak melarat teman-teman. Misalnya mondok orang nganti melok dalam terus akhirnya atau ngaji menkhidmat mawon. Mulai bintone gak karu. Pemenang nak melok wong liya tambah pintu. Pokoke melarat teman-teman dosa kan. Mulai kiai. Kulo nggih melarat tapi gak parah. Nah, kulo nggih nabung kitab mengenai dia gede-gede kulo kitab cilik-cilik juga.
Bayangno kalau tiap saat mati paling gak anakku diwarisan kita. Itu kan lumayan mengirit ke satu pulau. Rata-rata 1 bulan di pulau 12 juta per bulan. Jadi makanya jelas itu sanduri belanjanya sampean dua anak bujum tak butuh. Ya pikiran pulau sederhana. Ini peringatan di kaki jenengan. Dan ini tak bersaksi di depan Tuhan. Pulau kemarin ngajar di Mahatali ya, satu program dari beda-beda simbol pinter. Selama ini khilaf kita, mirung ono tenang. Pulau tanggung jawab dengan Arab pengiran. Khilaf kita ini kalau ada kewajiban fardu kifayah. Karena tarifnya fardu kifayah kan gini, kalau sudah ada yang melakukan, maka dosanya gugur bagi yang lain. Misalnya saat itu kudu ngapal Quran. Nah, itu orang sing ngapal Quran sing liyane ra gitu. Saat itu kudu wong alim, nek ana wong alim siji loro liyane ra wajib. Tapi nek saat itu ora ana wong alim blas iku dosa. Mana gue nek kita mesti wong alim to. Ya kelas-kelasan mesti tak kowe ya cukup lah. Mboten iki macam tenang. Makanya fardu kifayah itu misalnya kasus nyolati jenazah, nek ana sing nyolati liyane ora wajib. Ini rumah. Nah, cuma masalahnya kan gini, kalau sering cerita tentang santri-santri. Uang sing suka ya ribet ngurusi dunia. Misalnya sing di sekolah ngurusi itu, sing di toko akeh ngurusi toko ini. Sing melarat yang ngurusi melarate, bedino buruh ya ngurusi nopo melarat. Mungkin sing PNS saya pegawai bank ya sepatunan, celananan, jadinan, bedino kan. Berarti nak ana fardu kifayah kudu ana wong alim. Wong alim ya kowe iku mergo tanggam liyane ya kemungkinane telu iku. Sing larat ibu mbek larate, sing sugih ibu mbek sugahe, sing pegawai negeri ibu maca. Ngan. Mulane kula nganti sakniki sinau terus alasan kula. Sebagian ku wajib ngalim ya aku iku ora wong liya. Mergo delok tanggaku ya kelakuane ngono iku. Padha santri-santri kudu sadar, nek kowe alasan kowe ora wajib ngalim Gus, pokoke ground sing alim cukup. Lah liyane ku sapa? Iku mau liyane ku sing larat ibu larate, sing sugih ibu. Sugih sing PNS men maca-maca kepengin sertifikasi macam-macam, ora ngarep kepengin ngalim. Wong kula nang tonggo PNS yo bedino sertifikasi sih. Kok aneh bedino nyebut kitab ora Gus. Ya tak wale. Tapi bodoh nyebut stop ora bodoh. Bodoh aneh ya takok, bodoh aneh ya napa? Cara aku sampean yo aneh, wong tiap saat ku mati kok akan ngurusi donya wae, cara aku yo aneh. Wong tiap saat wong yo napa? Cara kula jiran yo aneh. Urip ku kan ono masa depan. Nek jenengan masa depan ora jelas. Cangkem ora jelas kuwi masa depan yo akhirat iku ngomong. Cara dene masa depan kan donya, cara kula masa depan niku. Wah, yo terus ngono aku kok akhirat. Masa depan yo akhirat iku niku. Nah, gue pancen kepen masa depan prospek ya akhirat ngurus. Masa depan nak terima urip ning donya nganti mati. Nah, saiki umur wis 50 berarti masa depan karek 10 tahun. Nah, umur suwi. Nah, masa depan gue selawat-selawat. Mana tak persiapno tenan. Masa depan gue akhirat iku. Jadi sama nak ngaji kula percaya masa depan kita kok. Bon, ini kula cerita sisi dan zaman kan. Jadi kalau sampai tidak bisa berkhilaf fardu kifayah. Fardu kifayah ya kita itu karena orang lain lebih tidak bisa diharap. Bukan karena kita suudzon, tidak. Memang kita tahu kelakuan hariannya tahu. Semua ada itu berbulan pendiam. Ya memang termasuk orang baik karena kerja. Tapi kan nggak bisa diandalkan misalnya belajar ikhya atau bukhari muslim kan. Kalau belum sholat dirodi. Dan sehingga kealiman ini wajib. Jadi haji ya wajib fardu kifayah. Karena saya haji cukup. Hafal Quran ya wajib fardu kifayah. Ono wong alim ya nopo. Nah, ono mubalek karena ono hadis ini. Tapi menawa ya rodok nopo. Fardu kifayah iki boten, bener hadis boten. Nek ora kula ya hafal Quran ngalim. Terus sudah. Saya sholatkan aja itu fardu. Mari kalau nanti nyolati jenazah di kampung pulau, dia kita lagi imami, dia kedua imami. Kalau kan terkong buli, baru mucal. Jadi kalau dia biasanya kita ke awal kalau buli. Mau ke jenazah sholat tiga, seperti sholat. Kalau kesannya masih mau, kalau kifayah kalau nyolati wajib hukum, maka kasihan malah bingung malah ya. Ya kalau sudah ada yang melakukan itu yang lainnya tidak nopo. Jadi kalau terang kemarin. Lah termasuk fardu kifayah ku nahi mungkar. Nak ra iso nahi mungkar itu ingkar bil qaul.
Iki orang tenang. Makanya man ro'a minkum munkaron falyughayyirhu biyadihi. Jadi kalau kamu punya otoritas di Sohbarno misalnya bukan maksiat, ya pakai SK, pakai otoritas biyadihi. Fa'ilam yastati bagi disani. Nah orang yang andani. Fa'ilam yastati bagi kolbi. Kalau tidak bisa ya ingkar. Dan sebab itu yang dilakukan Nabi Musa itu sudah benar karena Nabi Khidir jago melenceng ya kudu kecangkeman karepen kuwi ya wong bocah ada dosa apa. Jadi umpama Nabi Musa kok gak protes malah keliru nek dia kudune. Ini peringatan. Jadi secara syariat itu kastanya tetap tinggi protesnya Nabi Musa ketimbang ilmunya Nabi Khidir. Sama jangan ngira kalau Nabi Khidir menang terus dia lebih benar enggak. Tetap bener Nabi itu. Contohnya begini. Saiki ning donya maksiat akeh. Kita iman maksiat yo kersane Allah. Donya keadaan ngene iki yo kersane. Kowe ra iso ketemu wong zina mateni wong sesuai rencana Tuhan. Kudu engkar, nek kowe wancen waras tenan yo kudu. Ora iso kowe bahkan ana wong zina mateni wong macam mbok bar. Jadi kabeh kersane. Ora iso. Sing bener ya sing engkar. Misale kowe engkar langsung ngandani gak wani, atimu engkar. Iku ada iki atakul iman. Engkar paling minimal itu lemah-lemahe napa? Iman. Tapi ilmu tertinggi adalah ngengkari barang mungkar. Paham ya? Jadi gak iso tentang cerita mriki senajan Nabi Musa keyak-keyak, tetep syariatnya Nabi Musa lebih baik ketimbang syariatnya Nabi Sinten. Ini jarang yang berani menjelaskan ini. Rata-rata kiai malah ngidolana Nabi Sinten. Ini kesalahannya Nabi Musa kalah. Kiai raro ngaji, Pak. Itu ditoprak keliru. Nah, paham ya? Tetap benar Nabi Sinten. Nabi Musa, Nabi Papan atas, ungkaruan ulul azmi. Umpama Nabi Khidir luwih hebat, tak sing ulul azmi udah Nabi Musa, tapi Nabi Sinten. Itu ora ono kamu. Boten enten apa? Lan acara Nabi Khidir bener tak cilik tak donya diludusi kabeh. Wong kabeh potensi kafir kabeh. Paham ya? Jadi ora usah muji-muji Nabi Khidir nomor-nomor. Masa kalau bar ngaji dia Nabi Khidir Allah bukan masalah. Kalau tetap bela Nabi Khidir. Karena ini saya ini ulama, saya ini punya tugas mengingkari barang mungkar dan jelas syariat kita pasti syariat Nabi Musa. Manro amin mungkaron paling dulu. Ya, di Ilam ya tadi, Ilam ya tadi, kol. Terus belajar tidak kabul. Lah terus kemudian kalau ada yang tanya gini, ini rumah orang tenang. Gus, misalnya uang dino, uang mateni, uang korupsi, uang maling, itu dikandani gak mendo. Didongak noning ati orang mendo kan gak ada gunanya Gus. Gue goblok, gak mengira ada gunanya. Sesuatu yang bisa diingkari kalau diingkari minimal hukumnya haram tetap jalan. Misalnya begini ya, zina mulai Nabi Adam nganti kiamat ya. Tapi ketika wong nakal disebut lonte WTS, minimal tidak jadi wanita terhormat. Jadi minimal ada loran-loran yang rapati jadi. Cara pengurus sambil yang rapati pan. Tapi nak sak donya itu kok gak ana sing ingkar, gak ana bedane. Bunyae mbek wong zina karena wis ora ana sing ingkar, gak ana sing komen. Jadi tetap pentingnya komentar utawi ingkar itu hukum bagian ala hukmi. Hukum tetap sesuai pada posisi masing-masing. Tapi nek ora sing ingkar, engko barang hak kebebasan campur aduk lama-lama tidak diketahui. Tapi kalau ada yang secara bahasa masih ingkar, ini disebut wanita baik-baik, ini disebut lonte. Kan tingkat kehormatannya ya beda, tingkat status sosialnya juga. Meskipun komentar ini ora iso dadekno sing lonte dadi to. Tapi hukum kan tetep. Padha umpama Nabi Musa gak protes Nabi Khidir dikira Nabi Khidir membunuh itu sah dan didukung oleh Nabi Musa karena Nabi Musa tidak ingkar. Tak protes Nabi Musa menang malah. Paham ya? Ada lagi tinggi ini dalam Nabi Khidir kudu tobat hilang penjelasan saya ini kudu napa? Umpama Nabi Musa gak protes Nabi Khidir berarti dia tidak mengingkari pembunuhan tanpa sebab. Berarti dua nabi ini berkongsi terhadap pembunuh. Tapi nek ana sing ngingkar kan asir ana dialek, ana napa? Mergo dari Nabi Khidir muta inceng ning Arab jadi tukang kabeh dari rapatene cilik ben ra tidur.
Nabi Musa terprotes. Kesimpulannya kan, iya Nabi Khidir iso nginceng aras, bagi orang nginceng aras. Ya ora usah melo mateni kan, mergo ora ora catatan. Nabi Khidir wani mateni mergo ora catatan, iku ora mau ditok-tok. Ora ora catatan wong tak dur. Jadi bodoh terasa nek Nabi Khidir roe mau cai kutok, liyane ora ora. Ini penting kalau aturakan, jadi jangan sampai kita itu orang mengingkari barang batin. Dia bukan mengingkari barang apa? Dia eling-eling tenang. Mulanya yang dari riwayat Imam Ahmad bin Hanbal itu, Inna woha ta'ala layan jiru barokatullah, hatta layu kola lizolim antar zolim. Allah itu bakal nyabut barokah bumi, nganti wong zolim ora diomong apa? Jika mana orang-orang tua, berdino bangun masjid, bangun madrasah, sesuai darah wanita orang baik, karena penyumbang masjid dan madrasah itu entah baru kayak bumi apa. Bagaimana mungkin ubarani penyumbang uang korupsi itu tidak miliknya dia? Kalau dikembalikan ke masjid, ya uangnya masjid jadi masjid. Orang kok uangnya dia jadi miliknya. Kamu itu salah. Ketika harta itu tidak miliknya dia tidak bisa dikatakan penyumbang, tidak. Karena orang maling nggak enak, anggaran yang tangannya dia bangga bayar, misalnya uang maling mata, batangan terus dibangun masjid dari penyumbang, tidak bisa. Yang tidak dimiliki, makanya itu benar cara hukum fikih. Yang boleh sodako itu yang punya milkut tam, memang miliknya dia secara penuh, baru disahkan dia sodako. Kalau tidak miliknya penuh, tidak sah. Uang korupsi itu miliknya dia apa enggak? Enggak kan? Berarti dia sodako yang tidak. Ya, tapi nak kalau orang alim sing ngomong ngeten yo, wong soleh-soleh sakit ora kelar nyumbang masjid. Kalau orang nyumbang masjid dulu harus disambut-sambut itu wah baik wong bana masjid dan bana obetan tin dan awale hadis man bana bodoni yo bana obetan pinnar. Bahkan apa? Oh dia tidak pernah punya. Bonten ini penting kalau terangkan. Jadi umpama kita ora ingkar kaya Nabi Musa, malah hukum jadi kacau kacau. Jadi api Nabi Musa jadi apa pro? Paham ini penting kalau terangkan. Buat itu yang masalah hukum fikih. Terus yang menyangkut dirinya tadi kalau terangkan. Masalah kontroversial dan susah ditebak itu semua jabul anbiya. Jadi semua nabi itu mengalami masa-masa dia kontroversial. Tapi hikmahnya besar. Misalnya ada contoh yang masyhur. Kanjeng Nabi itu teng Mekah 13 tahun. Pinten? Eleng-eleng 13 tahun. Beliau di Mekah disakiti, diusir dan beberapa kali mengalami percobaan pembunuhan. Setelah itu dipindah kalian sahabat Ansor. Diminta ke Yathrib yang kemudian menjadi nama Madinah. Setelah di Madinah 9 tahun, ampun keliru tahun ini, kita 9 tahun. Nabi pun kembali kalau Cina. Walhasil awal cerita tahun ke-9 itu Nabi umroh haji. Haji sukses karena tahun 8 itu sukses jadi seluruh Hudaybiyah. Tahun 9 sukses. Setelah tahun 9 itu sukses, Nabi di Mekah itu kelihatan asik karena beliau memang asli Nabi. Ini rumah. Dan semua aset-aset Nabi sing cara saiki salam tempel wong Ansor, bagian dari orang Ansor, dikekno sanak familine sing Islam anyaran. Islam apa? Jadi misanan-misanan Nabi itu ada yang dikasih 100 contoh, dikasih macam-macam, dikasih banyak sekali. Ya Nabi asik saja saudara ngasih kerabat-kerabatnya beliau yang di Mekah. Lama-lama sahabat Ansor ini enggak. Kemangane nak perang aja aku, nak panen eling kerabat Pak. Nak, nopo, nak gaya begitu, tapi nak asik ambil nopo. Tapi sahabat Ansor orang muni Nabi muni Amar Rojul, jadi uang ambil keluarganya ya luwih tidak dibangkit kita. Tapi Nabi paham arahnya itu ya Nabi. Soal hasil ini dicontoh bahwa sisi kontroversialnya Nabi itu ya ada, tapi nanti terus dijelaskan. Setelah itu orang Ansor dikumpulkan semua kata Nabi. Kumpulkan semua sahabat Ansor, yang muhajirin jangan. Itu dikawal segini kubah, satu kubah. Tengkemah. Kalau ada orang muhajirin mau ikut di stop, jangan. Ini khusus orang Nabi. Nabi pidato, itu harus sekali. Kata Nabi, ya masyarakat Ansor, apa betul kalian mengatakan demikian?
Kata orang Ansor yang sepuh-sepuh. Amma zu ahlamina apalah. Kalau kita-kita yang sudah tua, yang senior tidak. Tapi nanti nom-nom dia kan. Kita-kita yang senior tidak. Tapi yang nom-nom. Terus Nabi itu intinya gini, bilang gini Nabi. Kamu cara menghujat saya, kamu cara mendiskreditkan saya masih kurang. Nah, aku kepengen mojok, nah aku tak warai ya. Beliau kamu bilang begini. Dulu kamu Nabi Masrudan, orang yang ditolak di Mekah. Terus kita yang melindungi. Dulu jenengan mau dibunuh, kita yang melindungi. Dulu jenengan diusir, kita yang nampung. Pokoknya Nabi marahi. Dan itu benar kata Nabi. Andai kan kamu mengumpat-ngumpat gitu, itu ya apa? Nabi ini jauh ini yang pulau paling mengenal. Kamu tahu, yang saya kasihkan orang-orang itu apa? Apa kan? Wedus. Ya wedus. Omongnya unta, ya unta. Sapi, semuanya unta, wedus. Ama tardona ajar di anna subisya jiwa kair watar jiuna antum birosu. Wong-wong tak kayak wedus terus mulai, tak kayak unta terus mulai. Kue pun untuk aku, kue milih untuk aku untuk wedus. Kue sama-sama itu lagi milih untuk jenengan dibantu apa? Nah itu wong-wong Mekah itu ternyata Islam mu'alaf, jika wedus terus mulai, jika ibu unta mulai. Sementara sahabat Ansor untuk Rasul lagi sadar. Ternyata Rasul itu menghadiahkan dirinya untuk orang nopo. Sementara wong Mekah terima untuk nopo. Wedus. Mane saiki nak wong tok haji wong Mekah untuk duwe iku turunane wong Mekah sing dhisik untuk nopo. Mane wong Mekah soleh teman-teman iki ora pati iso iku. Sebagian turunannya wong-wong untuk apa? Al Madinah untuk apa? Untuk Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu masyhur hadis. Ama tardona ayar di anna tubisyati wal bair watar diuna antum birosu. Mane kula di pengalaman kula anak kiai ini pengalaman. Kadang dalam anak kiai kadang yo berumah. Perkara ini kiai nanti tamu PNS atau wong Islam anyaran asik jarang enak-enak. Sing masa dalam modal puluhan tahun namun untuk koresan kok evaluasi napa? Koresan. Kadang ora pati untuk mangan ini. Kadang dalam yo gremeng lewe Islam anyaran bisa mungkin Islam mulai cilik ora napa? Ya bebas ini. Nah, wong-wong iku Islam anyaran anak bisa murah seneng kiai. Lah wong-wong untuk pakanan kuwi untuk aku, bedino tak ulang iki. Tapi dari tadi ini nakal-nakal ya. Tapi urutannya pengen mangan bang ngaji bedino. Urutannya pengen mangan enak ngaji bedino. Bedino. Lalu dia ini yang bodoh beda. Tak jadi dia ini apa niru nabi. Tak jadi. Tapi urutannya saya kira kepinginnya apa? Mangan ngaji bedino. Tapi itu ada filosofi. Ada apa? Jadi dulu orang Mekah saat ini kita dunia Nasrul Ka'bah. Ngamu hajar aswalnya di bisnis no. Yang gak bayar wong akeh, kok sing nikmati wong nopo. Mari kalau ada di tanggal tiang-tiang. Jenengan wong alim ora seneng urip ning Mekah. Padahal salat ning Mekah dari kanjeng Nabi ka alfi salatin diberi ya. Jadi salat ning Masjid Haram fadilahe padha karo 1000 salat ning liyane masjid. Kula kena ada di protes kiai ngoten. Alasannya jenengan nopo kok biasa ya. Maksudnya di biasa mawon di Mekah. Yura biasa nak sholat di masuk mulan di masuk Mekah, aneh-aneh. Bukan alasannya no. Ya alasannya gampang. Sing ngendikan iku urip pirane Mekah. Sing ngendikan sholat nang Masjid Haram padha karo 1000 sholat ra kanjeng Nabi nggih kanjeng Nabi. Lah iya sing ngendikane ora urip nang Mekah, urip nang Madinah. Kok kowe sing ora ngendikan malah nafsiri ngono. Nggih betul. Sing ngendikane ora manggon Mekah. Aku wong alim ora tak waraya. Wong sing ngendikan wae ora manggon Mekah. Oleh menafsiri kok gegere koyo-koyo kudu urip ning apa? Lho kan Nabi ngendikan iku tapi bariku balik teng Madinah. Paham ya? Jadi fadilah Masjid Haram ya utama, tapi ora kabeh dewa-dewano. Mane kula gak ada itu. Ini mungkin kiai-kiai sing seneng itikaf Masjid Haram peringatan. Memang afdal ya di bang masjid mriki ya afdal memang. Tapi di bangku utangan ya habis memiliki uang. Pulau itu seeling cerita tentang kitab Hayatus Sahabat. Sahabat itu banyak yang hidup di Kufa, banyak yang di Armenia, yang sekarang jadi Bukhara sama di daerah Uni Soviet. Jadi dulu zaman sahabat sudah banyak yang tengah kawasan Uni Soviet. Tentang Turki termasuk Uwais Al-Qarni tentang Uni.
Turki mun perbatasan kalian Budi Eropa. Terus wonten sing temangkan untuk Maroko di Budi Maroko kemudian Maroko itu cara beda. Wong Jawa di sini ngerono wong Maroko jenis Syekh Maroko sing itu karan becek bela-belu kemudian parang kritik ini. Dari lomba mancing, lomba apa? Wong iman harus ditotokno mbek napa? Mancing. Kalau nanti jarang ikut, tapi orang perkara kasus mboten niku bentrok. Tema grup piye oleh lomba niku piye. Itu disurati di Sayyidina Umar ini peringatan ini ilmu ini dawuh Sayyidina Umar. Ketika Mekah sudah dikuasai Rasulullah zaman Fatih Mekah kan kanjeng Nabi kundur temudi. Dan sampean bangga jadi wong Yogyakarta, jadi wong Rembang, jadi wong Timon bangga. Terus ketika Abu Bakar Islam tambah baik, Umar tambah klimaksnya baik. Sahabat-sahabat itu disurati sama Sayyidina Umar. Kamu sekarang hidup di Armenia, di Kufa. Pokoknya di negara-negara bagian yang ditaklukkan Umar disurati. Sekarang itu Mekah sudah aman dalam kendali. Apa kamu tidak kangen tawaf di Ka'bah? Kamu kan orang Mekah asli. Jadi kasus Abdul bin Mas'ud, Sayyidina Umar, Abu Bakar, yang Mekah Nawa, itu disunati. Apa kamu tidak kangen tawaf di Masjid Haram, iso sa'i, iso ibadah di Masjid Haram? Kok malah melancong di Eropa? Lucu, jawabannya para sahabat. Ini yang jawab sahabat, bukan pulau. Sahabat soleh-soleh yang asal di guna awal itu. Jawabnya, ya Amirul Mukminin. Layak fa'alena. Jadi kita ini tahu betul ganjarannya tawaf itu kayak apa, ganjarannya sholat di Masjid Haram itu kayak apa. Kita tahu betul. Tapi kita ini lebih tahu tentang sunnahnya Nabi. Sunnah Nabi itu mulang. Kita yang paling banter aku yang Makkah ini ibadah tawaf. Tapi nak aku yang Armenia, yang Azerbaijan, yang Kufa ibadahku nasrul Islam. Dan nyebarno Islam itu gabul ambiyah. Ciri khas Nabi nyebarno Islam, nyebarno mulang. Orang-orang ciri khas Nabi itu tawaf. Paham ya? Betul kok kata pulau jenengan rakasi terus betul berkorong ini berkorong. Mereka pulau masih ngomong loh, pulau kan jurang potongan rakasi. Pulau genate tawaf. Pulau genate umroh tawaf. Tengku saja pulau tuh kau ngomong ngotot. Tengku saja namun gusti boy pulau kepengen marisi Nabi jenengan ini gumulah. Cuma Nabi dia nanti tawaf lagi mau kesambian kalau mau nanti tawaf, tapi mau nanti tawaf orang terus. Wong roh kabeh kan Nabi kaji begitu. Bisa. Kalau mau kaji bangga bolak-balik, wong sing ngendikan kaji ini mau. Bisa. Anak-anak. Aku tak mau jarang juga kan Nabi kaji ini. Iku mau kaji bolak-balik bangga niru sapa sing kaji Nabi kaji ini. Uang ngomongnya butuh nyali, tapi kalau tetap tenang, ngomong gimana? Buatan ngotot ini penting kolaborasi. Nah, sampean pada umat Nabi, kita bangga. Tadi sampean ngaji sunai Nabi, saudara kok sunai. Kepengen kaji orang kesampean tempat sunai. Jadi udah sampai pepes gue kelar kaji, kelar uang, terus akan sunai Nabi kutoa. Sunai Nabi mobil banyu. Kalau aku senang juga dari sunai Nabi. Aku Jahal juga. Aku Lahab minapa. Soalnya itu kalau dialek itu apa itu. Salman Al-Farisi manggil teng daerah Kufa. Abdul bin Mas'ud yang ahli Quran di teng Kufa. Padahal Kufarian Babylon daerah kacau, daerah Abangan riyen. Babylon daerah nopo? Abangan. Itu sanji dari Irak. Itu riyen nopo Babylon. Itu banyak sahabat yang bangga oleh teng Mekah. Dan itu nyurati sahabat yang teng Kufa. Isinya suratnya. Ya akhi, sekarang Mekah itu sudah aman. Buat sampean kembali ke Mekah karena Mekah itu al-ardul muqaddasah dari bumi suci. Disurati mana sahabat yang dakwah mau menyebarkan Islam ning Cina ning di surate lucu. Ilamu anal ardul lam tuqaddisah dan kowe kudu roh bumi ora iso nyucikno wong. Abu Jahal yo Mekah, Abu Lahab yo Mekah. Mane ora iso pepeh bumine suci terus nyucikno wong. Lah nek ngono wong Mekah ra ana sing kafir. Wong Abu Jahal yo Mekah, Abu Lahab. Sing iso nyucikno ati ku akidah blok. Akhirnya ya semenjak itu sahabat biasa hidup di Mekah. Ada yang di Kufa, ada yang di Armenia, ada yang di Azerbaijan. Mergo ngoso wis anut sunah Nabi lewat mulang, lewat apa?
Ana grono wong alim iku rata-rata biasa mawon semangat haji umroh. Ya, agar semangat teman-teman yo ora pasti nopo. Nah, tapi yo ora usah melok-melok iki hukum. Tapi ini harus saya jelaskan, ben kiai-kiai di tafsir akhlak haji tetap semangat. Itu yo dalam fikih sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini penting kula. Nah, boten ngeten rusak. Mungkin sampean pikir. Umpama sahabat dulu itu tersentralisasi di Mekah, tidak tertarik menyebarkan Islam ke Azerbaijan, ke Maghribi. Tak pikir Islam tidak secepat ini. Umurnya Mekah penerbangan 10 jam. Pinter 10. Gara-gara sahabat nonton sing ke Cina, terus orang yang tersesat teng Selat Malaka, akhirnya pemangsang menjudi Aceh. Orang yang pemangsang ke Kamboja, untuk Babunan Cempo, terus Wabi, ke India, terus akhirnya silang-silang anak-anak. Apa yang kabeh durunge ilang perkarane silang-silang ibu-ibu mesti cempo. Wah, yang dia ngalim kuwi kuwata sing saking ibu sekolah cara bahasa Habib akwal. Ibu Sarifah mergo silang-silang wae. Jadi menurut sejarah di kasus tulisannya Ibnu Battuta itu, Islam masuk Indonesia itu mulai periode sahabat. Jadi itu ketika banyak perang Ali dan Muawiyah, banyak sahabat yang mau ke Cina. Lalu wonten sing tersesat teng Selat Malaka, terus akhirnya jatuh teng Kamboja. Tengah berusaha terus hasil orang yang tengah aja. Makanya saya Yusuf Garros ini rata-rata sejarah darah murid itu Sayyidina Ali. Terus murid Sayyidina Ali pertama yang masuk ini. Terus usia Wali Songo. Wali Songo nembek tahun 1500 sampai 1400 akhir. Wah dimulai di sini abad ini. Mulai sejarah Sunan Ampel niku rampun teng Jawa mengkata Islam. Sampeyan keliru nak darani Islam ning Jawa sing Wali Songo. Sunan Ampel dia bapak, ini Ibrahim Asmorokondi, Ibrahim Samarkondi itu yang Tuban. Itu saksi itu kalau disani bapak kulo. Berarti kan dari Sunan Ampel mulai Islam tentuban lewat Abai itu Sunan Ampel, ini Ibrahim Asmorokondi. Ya mbaknya Sunan Ampel itu kodoknya tengah Aceh, dia darani teng Pasai, teng Budi. Ya pun yang alim itu mergoria zaman Sayyidina Ali, ini pun wonten murid Sayyidina Ali, murid teng Budi Aceh, Sumatera Barat. Paham ya, itu sama beda. Dan itu semuanya merasa ikut sunnah Nabi, mergo nyebar no. Dan dia kata kiai rada duit, ana wong ditonggo ra kiai kelar kaji mengaku kiai ora kelar. Nah, kiai ra kelar kaji ku wajar, ngrawat ana kiai ra mulang, itu lagi ra wajar. Eleng-eleng ya, ana kiai ra kaji niku wajar. Ngrawat ana kiai gak sifat dasar Rasul namun mulan. Ya sifat dasar Rasul nopo. Nanti itu sifat Rasul lah sidik amanat tabligh, nyampe no ilmu. Nyampe no ilmu mulan nopo mulan. Sidik amanat tabligh nyampe no. Orang-orang sifat Rasul sidik amanah kaji doa betul. Ini penting kalau aturakan, tapi kaji tetap perlu. Kalau buatan mengkiri, kaji tetap perlu. Tapi ojo dewa-dewa, no tak njubure wajibmu. Paham ya? Ojo dewa-dewa, no tak njubure wajibmu. Karena orang sing dalil, tapi kaji itu dalilnya perlu ngene-ngene ke sekolah Rasulullah ngene-ngene. Lah masih wa tolabul ilmi fardhatun ayo sekolah Rasulullah lan dul berdoa ayo malah. Nah boleh ilmu perlu dawuh sinten? Ana sing dalil al-hajjul mabrur la salamu jazaa'ul lajana dalil BRI. Sing ono spanduk haji mabrur ora ono walase kecuali swarga. Ya saiki sing melarat-melarat gawe spanduk sing gedhe mangko la ilaha illallah ya dakhalal jannah. Padha wae ngono ya. Aneh-aneh. Lah saingan spanduk ya partai-partai miskin nggih spanduk sing gedhe mangko la ilaha illallah. Apa perlu ditambahi dalam kurung? Gak kajilah. Boten memang dibutuhkan ulama yang punya nyali ben lurus agama ben apa sing kelar kaji nggih monggo silakan pakai dalil al-hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illa. Tapi kamu jangan pernah mengira yang tidak kaji terus gak ada halal. Jadi kok apa mampu isi genting gede nak musim baca tulis sing mangko la la lo ya halal dan nampo wae ra kajilah. Yang buatan ben imbang. Dan tujuannya ulama rahmatan lil alamin, di alamin sing kelar kan. Itu kan buatan kelar. Ini penting kalau aturakan gitu terus. Kulo yakin, anu yakin haji wajib di
Tapi dari awal manis tato ilaihi. Tapi nak masalah golek ilmu ora ana catatan, ora ana ning hadis tolakul ilmi fardhon manis tato ilaihi sabila. Ora ana. Soale malah kanjeng Nabi ngendikane ekstrem. Tolakul ilmi ku minal masjid ilalah. Mulai urip petetek nganti mas. Nah, kalau nanti saya ini jadi sinau, mereka tolak beli ini. Jadi sama orang alim orang sinau, ya orang sombong paham. Orang nonton orang alim orang apa? Kecuali bokeh lah, mau ngasih jembingan lumayan, nabi. Orang pulau dengan ngalimnya, nopo. Sampai orang alim orang apa? Orang sinau. Tapi lumayan belum ngaji. Tapi asal tidak niat dari istri, karena tadi tidak. Tapi niatnya dari masalah di rumah gitu, kalau niat ya tapi kita ini dari masalah ibadah atau dari masalah gitu kok. Tentu Nabi ya punya sisi-sisi kontroversi gitu. Tapi setelah dijelaskan masuk akal, ternyata orang Mekah itu lebih memilih untuk wedhus untuk unta, orang-orang Yatsrib, orang Madinah milih untuk sinten. Ini pulau sing haru ngeten, iki rumah tenang. Karena Nabi di Mekah itu pening ya, agak pusing. Karena ya mungkin sudah saatnya wafat, karena Nabi sudah umur 62 tadi. Ketika pening itu ada sahabat yang di dekat Nabi di Mekah. Mendengarkan doanya Nabi dulu. Allahumma inni a'udzubika an amuta fiha. Ya Allah, saya ini berlindung dari engkau supaya tidak mati di Mekah. Itu sahabat itu janggal. Iso Mekah kota suci tapi Nabi tidak ingin kabudut kemudian. Kulon pun nanti neliti kalau selain kitab-kitab sinkronis ini kalau nanti umroh. Semua ritual haji ini kurang Mekahkan. Kecuali Arafah ya, Arafah itu kan perbatasan atau pun Arafah kan pokoknya tidak sampai Madinah ngeten mawon gitu rodo gampang. Hududul Haram itu kan sekitar 25 meter per 25 kilo per meter. Segi sentralnya tentu Ka'bah. Ibadah haji itu kan dimulai dari Mikot, misalnya dari Madinah dan Ali. Nah nanti kan semua ibadah haji intinya itu di kawasan Mekah. Tawaf ibadah di Ka'bah, sa'i di Safa dan Marwah. Engkau wukuf teng Arafah, ngantemi setan neng Mina. Juga waktu tembudi dan Ka'bah. Lah pokoknya Hududul Haram itu kira-kira 25 km persegi dari Mekah. Dari Ka'bah. Padahal Madinah itu 460 kilo. Kalau di Madinah itu kalau tulisan resmi itu 460 kilo. Buat rumah tengah. Umpama Kanjeng Nabi niku dengan sekian sejarah itu kan begitu kental sejarahnya orang Ansor nolong Kanjeng. Itu hebatnya Rasulullah. Mulai tiru jadi wong gentleman jadi wong. Umpama Rasulullah kok kabudut ning Mekah itu selesai, Madinah menjadi kota mati. Karena semua ibadah haji ada di Mekah, plus Rasulullah sekarang areanya teng Mekah. Berarti kemarin Nabi ra sempat bales jasane sahabat. Wan kula nangis terus, kula pas ngobrol nangis ya Rasulullah. Jenengan gentle tenan. Lanang tenan. Dijasani wong Madinah di kabudut teng Mulane iku sirine kena apa nabi nak uzubillah nak aku mati ning Mekah. Mergo nak nabi kabudut ning Mekah iku entek Madinah karena ada ibadah haji sing rituale teng Madinah. Terus sekarang Rasulullah ditarekno teng Mekah. Itu selesai Madinah di kota mati. Tapi Rasulullah gentle karena jasanya orang Madinah. Beliau lalas ditegir kabudut teng Madinah. Hingga ditarekno Madinah. Makanya acara di Madinah itu yang nomor 1 kan namung ya Rasul Dia Madinah di kota hidup sampai sekarang. Karena tidak mungkin orang haji tidak ke Madinah. Juga tidak mungkin orang umroh tidak ke. Jadi itu ternyata saudara Rasulullah ketika beliau haji wada sempat ngendikan. Padahal masalah asal kan tidak ada yang tahu. Nabi sempat pidato al-mahya mahyakum wal mamat mamat. Aku urip yo bela-bela di kowe. Kok aku mati yo ambek kowe. Wah, sesuatu ansor seneng berkono isyarat dari Nabi nak kabudut dari Medina. Tenang, kalau di haji wada beberapa bulan, kila sekitar 6 bulan, kila 8 bulan. Makanya ada sampai setahun, terus Rasulullah ngomong. Dan ini gua tenaga model tokoh, tapi ini gua habis mani depan ngomong. Rasulullah buatan-buatan tidak.
Sebab itu ketika sampean muji-muji berlebihan sholat masjid haram tahu sholatnya dia itu ya dawuhe Nabi. Tapi Nabi jambak sing dawuh ya ora urip ning. Jadi ora usah berlebihan. Berlebihanlah dalam dakwah nyebarno Islam. Nah niku mujma' alaih dawuhe Kanjeng Nabi dan diulang-ulang. Dawuh masalah mulang itu diulang. Makanya Sayyidina Ali nanti waktu mulang sampai nonton. Anak abduman alamani walau harfan wahidan. Aku siap jadi buruh wong. Sing mulang ilmu tenaga aku. Sampai mulai dewa-dewa ana jenenge napa mu. Sampai Sayyidina Ali siap diberbudak wong sing mulang tak. Tapi ya setiru, aku sing mulang pirang-pirang pura terus memperbudak kowe kok malah. Kowe kiai anyaran ambil napa? Maksudnya itu tingkat betapa Sayyidina Ali menghormati napa? Jika atas tiang-tiang gue hormati so umroh so macam-macam itu aneh, tapi orang apa, serang alim orang umroh mana tentu ganjaran nopo. Ya cuma ampun dewa-dewa nopo, tetap itu semuanya di bawah mulang, di bawah nopo. Kontrol, ada akan disingkat wilani nabi kita. Amat sapina tu, anak pun utawi perahu, itu fakarat mongko nopo sapina itu 5 sakina, tapi pira-pira miskin, asroten kan 10. Ya malu nakang podo kerja sopo masakin fil bakri ing dalam segogoro. Oleh kerja dia kelawan manfaatno sapina. Muajarotan kali den sewakno utawa muajirotan kali nyewakno lah maring sapina. Soraban krana goleki lil kasih maring penggawean. Kena apa perahu mau tak rusak, mergo perahu wae ta miskin-miskin dienggo kerja. Parab tu mongko ngarepno ingsun anak iba yen to nyacat ingsun utawa melukai ingsun ha ing sapina. Wa kana lan ana iku waro agum ana ing ngarep-ngarepe wong akeh idaro jauh nalikane bali sapa wong akeh ama agum wong ngarepe wong akeh alana ing saiki apa sing ana malikon sapa raja kafirun kang kafir ya kudu kang njupuk sapa malikon kafir kula tapi naten ing saben-saben prau solihaten kang layak dijupuk wasban lawan digasap atau dimaling. Jadi kamane ana sepeda motor akeh kowe nyileh lan ana bajingan akeh kowe sepeda mbok rusak sik ben ora bajingannya ben boten tertarik. Iku sirine kena apa prawane dirusak ben bajingannya boten apa tertarik. Mari kita kepen tertarik orang menarik yo kudu wonten wong elek ben ora wong napa. Area atau matian mergo ora ono napa tertarik. Nasbuhu tena sapi lapat diwujudkan iku alal masdari ngatasi masdar al-mubayyin kan jelas ngomina ul asli maring pernane ibu. Lawa amal ulam walaupun tak bocah sing tak pateni mangu pakana mongko ana sapa baru bapak lorone bulan mukminene mukmin karone. Fakosina mongko kuwatir ingsun ayu di rumah ingin toneng gelamna sapa bulan rumah ing agawahi tuhyanan ing kesesatan wa kuflan ing kekafiran. Cacilek mang sok ben ditebir kafir. Nak nganti gedhe dekne iso mempengaruhi bapake dadi napa? Kafir. Mane tak pateni cilik. Nah ora tak pateni cilik gedhe-gedhe yo kafir dhewe. Yo kafir no bapak boy. Pak inalu kama fil hadis tu dia cetak sapa cahile o kafiron kale kafir. Walau asa pola mono urip sapa cahile mangla arha ko rumah. Yaktine tenggelamno sapa cahile rumah ing abawahi dalika ing kono kekafiran. Lima abadi makrono banget senengi bapak lorone wong mau lalu maring ulam. Ya tapi ani di anu sapa abawaru ing ulam. Dalika ing dalam kono kekafiran. Para nama pengarap nang itu ayub sila rumah yang terganti sopa Allah Ta'ala rumah yang mu'minai bitasjid ayub sila rumah watakfid arosna ayub sila rumah sopa rumah sopa pengirane ulama ini soiran yang luwe api ini bang ulam apane jaratan kehabian solahan terkecek kesoleane watukon nan ketakwanan ya nak tapi yon wong sing takwa nak tukon itu sifat takwa kados goni yon wong sugih nak zina sifat napa sugih solahan tegese kesolehan wa tukon lan ketakwanan. Wa akrobalan luwih parat minggu saking wa akrobalan luwih parat. Khairam minggu saking kersane Allah apane Rahman Rahim iki sipunil hak Rahman. Wa dhammiha hukuman. Rahmatan tegese sifat kasihane wa ya rahmai wa albiru bagusi biwali tehi lan tuwa lorone ulang. Fa abdal rumah moko ngenteni sapa Allah taala rumah ing ikilah wong tuwa loro wa ujariata ing dawet Tajawat dat kang kawin sapa jariah nabiyan ing nabi. Kawalan dat mongko nglahirno sapa jariah nabiyan ing nabi. Mulane ini peringatan di jenengan yen dados masa ketinjauan dadi bapak sing saleh, nah ibu-ibu sing saleh.
Ya umpama anake jenengan ape ditafsir kafir wae delalah ditafsir mati. Mergo kuwatire pangeran nak nganti gedhe malah bahaya. Kamane pangeran memilihkan yang terbaik. Lah saiki akhire dia anak wedok, mana cah wedok emang urip dirabi. Nabi. Jadi akhirnya orang itu dia anak putu kafir, malah dia anak putu nabi. Mereka mau pertimbangannya saya begitu. Maka anak abgawa mukminah ini mereka pertimbangannya bapak ibu wong ape, sehingga malaikat melamani tiani kemarin. Mereka bapak ibu wong apa? Nah, bapak ibu wong ape, malaikat gak tertarik mani tiani, kami betul tertarik apa? Pada mengkonon jodoh sama Allah Taala di sebab nabi umatan umat. Wa amal jidaru anak pun tembok au benteng. Maka anak mengkonon apa jidar itu ulama ini ketika tidak loro yatim ini kan yatim karone di Madinah ing dalam Madinah. Wa kana ana iku tak tahu ana ing sore jidar apa kanjeng apa emas batangan. Manane malun nek kedunya mas purun kang den simpen. Ing dapen saking emas waktu dosen lan seloko. Leng-leng kan dadi supaya nyimpen taurung emas kanggo anak putumu iki. Dadi nak bapak tenan nyimpen apa? Mas jatah sing diwarisno anak putu nggo ngaji man. Boleh tembok sing timbul nembok wau ape boleh. Mulane diurusi Nabi Khidir. Mergo Nabi Khidir ngregani bapake wong nopo to. Lagu ma kete ulama iki wakana ana sapa aku ma sapa bapak loro ulama ini ku sorihan. Pak Hafidzo mongko jaga bisa lagi di antusi mawali. Pak Hafidzo mongko jaga sapa iki lah. Budi Pak Hafidzo buatan wonten ali sing wonten ali. Pak Hafidzo ku napa Pak Hafidzo? Ini buatan ali Pak Hafidzo isola. Pak Hafidzo wa kana Abu Huma sorry. Hak Pak betul. Aku lalu seneng rasa ali. Buatan ada nasihat yang buatan ada ali. Wonten ali Kristen. Tahu itu wonten ali Kristen. Dua orang satu ali itu ya. Pak Hafidzo mongkon jogo, Pak Hafidzo bisolat iki. Fi anfusi mamali. Ngoten mau. Pak Hafidzo mongkon jogo sapa mutalan Khidir bisolat iki sebab saleh bapake gulam. Fi solat sebab saleh Abdi bapak ulama Abdi Hima di ansiama ing dalam awak dhewe ulama ini wa ma Hima dunyane ulama. Dia nak ulang rujuk atau saged mawon tapi itu di luar konsensus di luar. Pokoknya ngeten iki gara-gara bapak soleh Nabi Khidir Nabi Musa ini njogo cah loro wau, njogo dunya. Para sama mengertana sapa buka pangeran sira ayat dulu. Yang nyampe no sopo ayat dulu, yang tumeka sopo ulama ini, asyud daguma, umur baleke bulan ini, ina sarus dihima, tegese tumeka pintere caloroa. Jadi gampangannya tembok wal ditoto, benak gede, sing jupuk ya caloro iku, ora dienggo brokoan masyarakat sing saat itu dapat baik. Kamane Nabi Khidir udah dipanitiane Gus, panitiane anake tiyang Wes tak kerja. Tapi yang mau kan syaratnya wong soleh nyimpen emas. Anak nyimpen emas Nabi Khidir juga rada duit kan yo ora iso. Paham kan? Jadi Nabi Khidir ning kene mau jaga emas warisane bapake, ora kok Nabi Khidir meteli, paham kan? Jadi masih wis ono, paham kan? Nabi Khidir mau panitiane yo. Yo. Ana saiki ra Nabi Khidir wong ora wali yo disimpen ning bank. Tapi yo akeh-akeh pokoke cuma anak teman-teman pokoke kira-kira anak mondok iku ora usah ya ora sampe dalam nang minimal boten sampe apa. Repot tenan yo mung sakit. Yo parah-parah pokoke yo sesuai teman-teman tapi yo ngarep. Ini jelas ya, ini dawuh ulama. Iki nunjukno nek wong saleh nyimpen donya itu sah asal untuk kepentingan pendidikan. Buktinya orang saleh ini nyimpen emas ditanam di bawah tanah demi anaknya. Dan buktinya anak Allah ridho ketika wong dolim dikon manitiani Nabi Nopo. Itu bukti bahwa Allah ridho ketika orang soleh nyimpen dunia. Andai kan Allah gak ridho kan bosan ngutus Nabi Khidir kan ngurus. Paham ya? Terus ini kiai-kiai yang milih hidup ekstrim nyimpen dunia teman-teman itu gitu.
Ya cuma merasa bener teman-teman, minimal itu kita ngerti lah. Ada orang soleh yang nyimpen emas demi anaknya ternyata diridani Allah. Sampai ketika orang soleh itu mati, dunia ini dijogo Nabi Sinterki. Maka dunia ini jatah anak. Dia jatah Allah. Anak. Para sama pengertaan sopo buka ayat dulu wasyid doma. Waya takrija lan ngentokno sopo ulama ini kan jalma yang gedungnya atau bangunan atau simpenannya ulama ini. Yo kanjeng berarti yo masih akan tenang. Kalau gudang, ya bukan tenang saja gitu. Nah, kanjeng wah, batangan loh, karena tak gram mau tanam loh. Hilang dari rupiah apa? Hilang. Mungkin istilah itu memiliki nganti kanjeng, saya lelek kanjeng nanti tidak gedung lagi. Ya tak botol lah, minimal apa? Ya pokoknya nganti hilang, ya nganti kena digolain lah, ya minimal tak berapa? Tak betul. Ya tak tidur kena digolain mana? Pokoknya tak gram lah. Ora kena digoleki, ora kena apa? Tetapi intine ngoten nggih, nyimpen dunya kangge anak niku umpama ora oleh berarti Nabi Khidir ya ora ngarep diutus pangeran jadi panitia. Tapi syaratnya soleh demi kesalian, tadi kelangsungan beragama, kelangsungan belajar. Tapi nyate ben anakku kelar mangan, ben anakku ben gak kelaparan pangeran tersinggung. Wedhus ora disimpenan dunya bisa apa? Bisa ora ditabungan bisa apa? Aneh-aneh. Wong kok kuwatir ramah anak, yo beli wong pitik ku yo tetep iso apa? Iso mangan gak prestasi, kok pitik iso apa? Anak iso ngalim iku ora prestasi, kok pitik ra iso apa? Ngalim. Paham, ngeleng-eleng. Nah dari Mambu Jali, wong kok bangga iso rapi. Dari sapi wedhus jalan yo pinter. Wong bangga kok iso mangan, pitik tebu luwih doyan. Bangga iso ngaji, kok wedhus ra iso. Jika enggak ambek ilmu sing kewan ra iso kowe lagi. Kawin kewan iso, mangan kewan mango punya jatah hasil. Mergo pitik ra iso napa. Jadi gampang. Jadi kowe ora ben duwe kasta kemanusiaan, yo duwe sesuatu sing kewan ora. Bangga kok iso mangan iso kawin. Yo kalah mbek pitik. Pitik malah kawan. Aneh-aneh. Bangga iso ngaji. Kok pitik ra iso napa. Syaratnya wakana abu rumah. Jadi maksudnya dunia ini wau kangge kelangsungan kesalehan, kangge kelangsungan kesalehan. Rahmatan koran jadi rahmat mirobika yang pengiran makmul tentang amal lagu kang amal lagu yang makmul apa arus dalam patah. Dan ini nunjuk nabi. Nah Nabi Khidir itu rakyat jinut. Ya kalau badani malih Nabi Khidir rakyat jinut. Karena terakhir beliau bilang wa ma fa'altuhu an amri. Aku nglakoni ngene ora karo budi. Jadi Nabi Khidir baleni nang ra iso nang. Jadi baleni ora apa. Jadi misalnya ana cah cilik di luar cah wau, sing dipateni wau lho, misalnya sing dipateni jenenge Zaid. Terus ana cah cilik seumuran Zaid jenenge Amar, kok Khidir tak takoki. Niki dipateni mboten bon karo mergo tugasku ya mau urusan apa. Jadi Nabi Khidir lah ilmune terbatas, sesuai napa tugas. Sebab iku ora iso mbok kiasno, ora iso napa. Wong dene dhewe ngakoni wa ma fa'altu anam. Jadi aku ngakoni iki ora karepku iki sama. Wa ma fa'altu lan ora ngakoni ingsun ing mati sira emas sing perkara dikira kanthi sebut apa man. Min khor kitabi nanti saking luwek prau. Wa qablil ulami lan mate cacile. Wa iqamatil jidari lan jejebno tembok. Aku ora nglakoni ku kabeh an amri krana karepku dhewe. Ikhtiari tegese ikhtiar ingsun. Bal bi amri ilhamin dari lan perintah ilham minallahi ta'ala sing Allah ta'ala. Dari kate mengkono-kono kabeh tak ilumai tak wile perkara lam tasdik kang ora nanggep kuat sira ora kuat sira are ngatasi ma apane sokron tetap kan yuqalu isto awas apa di makna apa. Tapi ada mulai dalam iki wa malam perkara kok kang dunya ada jamun sing ngumpul lalu wis ini antara itu. Wa nu atlan den warna-warna apa ibarat di Arab tu dan lafaz Arab tu Arab nara lafaz Arab darah bukan lafaz Arab dah. Terus ini tiga beda. Allah bihamdi adada khalqihi wa ridwanihi wa zinata arshihi wa zinata azmanihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridwanihi wa zinata arshihi wa zinata azmanihi. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridwanihi wa zinata arshihi wa zinata azmanihi.
adada mulkihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi mudada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi mudada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi mudada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi mudada kalimatihi.